para sedherek budaya. Mulai sang mangke anggenipun bubar beksa wonten ing mriki tugi dalu mangke bapak dalu wonten atraksi barongan saking Kediri ugi wonten penampilan saking Putri Kimplak CS dipun sponsori kalian Badia CS saking siswa-siswi SMKI isi pramila ampun kesupen mangke dalu akhiripun bubar beksa dugi dalu lan bilih wonten pamirsa ingkang badhe nyumbang suara emasnya pramila monggo kegandengan sindanipun tasih wonten mergi kok bilih ada yang mau menyumbang suara emasnya monggo mas dipalarke mas